Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ya ini satu gini guys, mandi habis bomba. Ini belum dipindah ya sama Pak Tukang, karena Pak Tukang ngejek masih repot. Nanti kalau sudah nek wis bar kuwi, terus iki di dumbul nih, dipindah nih. Anak sing nyarane dikek dhuwur, anak sing nyarane dikek samping buka jobo ngono. Banyak ya kasih saran. Terus anak sing ngasih saran, "Mas, nek esok kuwi ngombe banyu hangat." Alhamdulillah iki perang-perang dina aku nek esok mesti ngombe banyu hangat, guys. Yo ngene iki. Tak taker sak gelas to, ngene iki. Terus tak godhog. Blebek. Terus mulai blebek, guys. Pateni jebret sambil ngapi kompor sih ya guys ya, soalnya terakhir nek wong pasah nggih nganu kena iku air regetane. Mending deh karek ngene tok ini tau ucuk digrojokan di sini. Guys, gak banyu hangat iki jenenge. Iki jenenge banyu molak-malik ya guys ya. Iki cek wisuk cek meruput banget ya. Masih pagi sekali. Cek isuk propet. Oke, kumbanku benek wis mak jeglek ngono. Mongah diombe lodong cangkeme. Kuat sih. Gimana tak bilas yuk guys, karek apa jenenge? Karek ngereng rokok. Sudah ada bengek. Bar subuh bar apa wis jenenge? Baratus. Panas mongah. Tangi dah subuh. Tangi kok. Tak syuting guys pokoknya. Ada melek matam tak culek. Maksud tem iki piye? Cakoclok. Kamar rung diberesi guys. Wah, ditinggal medang, di keringno si Bestro. Si Bestro.
Dadi iki arep tak biasakno aku saiki tangi turu. Ya wi guys, ngombe sing anget-anget. Kadang banyu hangat, kadang ya teh tapi tanpa gula. Tawar, terus banyune seliter. Tapi iki mung seliter tak ombe karek sakmene. Karek sak dhuwure 200 ml. Wow. Seliter memang guys, dadi ngombene akeh. Ngono wi. Padahal aku rapi ya guys rambutku. Tak sisir iki soalnya tak minyake guys. Pokok rambutku nek tak minyake kuwi tertata. Engko nek gak diminyaki iso kaya mbumbut singa kae. Bukan minyak ikan. Hah? Bukan minyak ikan. Dewe keroknya apa pitik apa piye dikek minyak ikan. Jarak sundel bolong. Dikira pitik ya di minyak ikan, kira lar pitik di minyak ikan. Peto iki. Caidan. Mokedan. Raja dan ratu lagi madang. Mana ratu ini? Ratu, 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 ratu. Yo ngudulanan ratu ngebeki cengelmu nanti mencicil ratu. Ya. Mangan sek raja, aja kok wirawiri kaya upil ae kowe. Ndak madang sik iki lho madang. Madang sarapan ben raidan. Delok kelakuane. Apa, Kang? Ya gak roh mosok nek kirek tek ya mangan tek gedhe men. Tek njupuke tek cara mono tek sing apa jenenge? Sing gedhe. Kudune kan malah sing kenek sing anake. Lah wi anake utuh iki. Lah tak kira to disapeh jebule disapeh. Sapeh apa kowe? Sapeh kirek ndas ireng kowe. Jane pinter anak-anak lho. Iya Kang, pranakane apik kan loro. Sijine pitik anakan kok kene kae turan dhisik ngedekne omah. Kae kan urip telu lah kaya anake 7 kok kono kae kan urip telu, wedok loro, lanang 1. Lah terus sing kuwi iki pitik kanggone Mbah Kliwon wileh kaya Mbah Kliwon kan loro lah. Kuwi pinter anak-anak sing 1. Ya sing mbok nunuti pitike sampean netes sitok tok terus sampean nut nerene lho Kang. Kuwi jek utuh Kang ngomong 5. Lah kok malah mboke sing renek. Lah tak kira renek disapeh. Jebule disapeh kirek gedhe. Oh, ora gadhek tenan nek. Keputihan tak ya? Nggih. Kalih wakmi ngono Mbak ini. Mbak ini piro Mas? Nggih, grojokne sak cukupe Oh, ngono Mbak. sik ngene dimorne. Nggih dimorne. Gak nggo sambel. Mboten kanggo mbadok. Tak mene Nggih wis sakmono. Kurangi Mbak segone. Kurangi neh. Sampeyan kurangi separo gak apa-apa. Lah engko gak waras. Alamane saiki Mbak. Sakit to, Mbak? Yo sakit terus apa mpun rodok mari Mbak. Oh, jane Dari Mbak ini jane wayahe wis leren Mbak iki kok. Mbah Nas go pecel nek Mbah wedok kuwi tak kei sego karo iwak mie ngono. Soale kan kono senengane kan ayam sing enak-enak. Dadi aku soalnya orang mateng to, dadi golek ikune cepete tak golekne iwak mie ngono ae. Terus engko ndang digorono sik. Ben wonge apa jenenge ndang kelebon sego nek gak ngono kuwi engko ya mbok sampe jam pira nek wong-wong ngene iki gak rono ya mangane ya wawin kuwi kadang mangan ora soalé angel soalé mangan ngono kuwi angel. Wis balik kok cah cilik ngono kan lho. Mboten. Sampean sukane tempe mboten apa-apa pinggire ngenten. Oh iya. Gak dicampur ya. Mboten dicampur. Tempe sing Ben go gayil-gayil ngono, Mbak. Nggih. Dene sepiro le? Loro.
dia diterno-terno. Udah majang. Tuh, video lali. Insta plus loro ya Mas ini Nggih. Mbak. Enten iki, Mbak. 8.000. Jajannya piro? Piro Mas? Ini gini setunggal. Apa iki kacang ewan neng? Nggih, Mas, nek kalau niki setunggal. 8.000, 9.000 setengah. Tidak ngas Mas ini Genep wis 10. Napa mari ya? Heeh. Oh. Ini segane piro Le? Niki pas ya, Mbak ya. Nggih. Murah men, Mbak. Matur suwun. Suwun, Mbak Eni. Nggih. Iya, guys. Dek murah men. Pilih, Den. Wis silak sego pecel sos guys. Oke guys, lanjut. Cuma. Ini awal udan yang ini. Kalau tegalin lel. Bah. Bah. Lapo lagi. Bu. Dek bu nang. Heh. Coba. Puja kurang mau aku ya lagi teko kok. Kok ndi kenal? Kok anu. Kok medion. Medion aku. Ya ini kok Obat tem dicek lah. Obat goreng ngarep pisan. Obat ya. Loh. Baga. Tuh. Tak tukoni wak. Walah. Pamedion ki mang segone. Iya aku budakan dek isuk kok. Budakan dek ini. Sego medion ki nganu. Enak. Ana skill jadi apa sudah. Sego medionan ki. Ya ampun, kok ngene iki lho. Iwake gede-gede lho. Walah. Iki sego iki cromno masakan Jepang, Mbah. Sego iki cromno dimasak, cromno iki iwak leh tuku ki kok nganu. Kok Jepang kono. Mantul. Mantap. Iwak kok Jepang. Yo, ora entek yo pakakno kucing lah. Saya penting kelebon sego lah. Iya toh? Saya penting kuwi. Entek penting sarapan. Boleh kok iso nang kono layare piye kok? Ya aku dong. Pas dek kono mong. Aku teko yo dek kono kok. Ning kene yo berarti layaran dhewe paling Mbah Nang lumeng sing Mbah. Palingan aduh Mbah. Mari jumpa. Kucingnya ribet pengen balung enggak? Balung. Kapan? Dapurmu ya mau balung lho ya nih. Jaluk am daging. Kayak uang ae. Kilo guys nasinya. Nasi ayam. Ayam dari Madiun. Enak Ibu ya? Nah ya. Tak. Saya akeh Mbah, mame Mbah. Nah, itu kok ada kok was. Kok Madiun, Mbah? Tak jogeti malah itu. Esok ki ndang nek ngombe ngelak. Esok ki nek wis klebon sego ki ya ayem. Ngono. Ping pindhong kas. Wah. Mangan ki sing seger. Aja kok loh. Masa ada balungnya?
Oh iya, gak roh aku. Mataku ndandang sepurane. Iya, iya. Tak ya. Iki dicacai Cramana dicuwacai ben bumbu ki meresap ngono lho Cramana niki. Mari ngene nganu. Apa jenenge? Aku karo nganu, olah-olah enak aku. Apa? Aku bar tuku daging sapi kok Madiun ki mengko. Doyan no? Iya. Lah iya. Omah daging sapi ya. Belah sapine tanggane. Sapine mongko tonton dibelah terus kira-kira seneni wong rambah ya. Senani ora. Oh seneni ya. Iwake nyah iwake tok. Iwake lho, iwake dientakne iwake. Tak pilihno daging-daging itu. Nek balunge. Tak meneng Dicacah kan. Tempene lali, cuy. Tempe. Cuy lama di pangane. yo tinggal itu. Tunggale. Sampe niki 1000 ki, Bang. 1000. Hah? 1000 sak segone. Ki mung sego iwak karo pi 1000. Murah ya? Larang. 1000. Sak urip wis kuwi. Yo. Mbok kira sawo pira? Dek bae akeh ya. Akeh. Bakale tak tekek sik soalnya. Kucing. Lumayan dah Pak. Nah. Iki lho kara sithik. Dilungkuk sithik wis Kara belas. sithik tok lho Pak, mari ngene ndang. Kara sak sendok tok. Balung iki ya iki lho. Kayaknya cerekel usuk kurangane ndek iki soalnya mesin iki rusak to. Rusak. Terus mari ngono apa jeneng kan cerekel usuke dhewe guys, kan sik kurang. Ndek iki lagi diterno 23. Sapa? Sapa? Usukku karo usuke Mas Ajis. Soalnya aku Mbah karo Mas Ajis ki apa jenenge arep dadi artis ibu kota. Besok ki bakal arep ketemu artis-artis ning TV. Ndak iki ditambah usuk-usuk engko bek engko dolan rene engko ben jembar ben ning nggone. Besok mlebu TV. Amin ya. Amin. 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 Iya sok mlebu TV, cuman kan proses iki kan urung ngono to, alon-alon, prayoga cah anyar Cramana urung patiya dikanggokno, urung diambus Cramana ki. Jek cah anyar soalé engko tapi nek saya suwe dilebokne TV. Digoleki TV. Dadekno artis nganu apa jenenge gapura londo. Dadi kok gapura-gapuronan ngono, Mbah. Dadi tukangku perane engko sing pertama apa jenenge peran pembantu sik, peran saiki lho karek kita iki. Karek kita wis entek. Kuwi terus mari ngono terus peran dadi antagonis, peran dadi mak lampir. Aku arep dadekno mak lampir barang Mbah besok. Dadekno mak lampir, dadekno majikan, dadekno apa jenenge boy. Besok kan iki jek lemu, urung iso dadi boy. Engko nek wis kuru, nek iki kan jebol Cramana, lemu. Engko nek wis kuru dadi boy. Wah, engkak. Roh lah, gak roh yang iso ndelok saka TV nek iso. Kan kok metu ning TV 6 gambarku. Gambarku kan metu ning TV 6 yo guys yo.
Kurane ya guys, berisik anu kae soalnya memang ya mesinnya sampai main. dhewe pabrik. Wis entek iki tok kok. Iki tok lho. Nah, Iki. Nah, wis. tak. Wis entek. Alhamdulillah. Oh, gua. Aduh, Oh, bayu. Lalu lebih ben Yang aduh panganan. iki lokno. Nek doyan panganan sing panganan kowe lho ora doyan. Kedekone kono iki. Dadi boy sini kok. Ikan jebol, bol jaran. Kok nek kuru dadi boy. Boy melempem. Ramo batinku acur. Kayak ganti sendal. Duwe Ora tau sendal. sandal wong raket. Lah ya sandal rong raket lho kok. rong raket ya rong pasang. Rong raket itu rong pasang. Hmm. Iya to. Dia mene nek ngombe apa? Lah kayak mengapa wis mangan? Berarti ya urung lah kok. Wes. Alah. Engko rada awan sithik adus, Mbah. Engko rada awan sithik adus. Keramat. Iki janyep. Sesuk. Kemarin nang kene dadak cetik geni. Terus, mulai terus. Kenapa? Apa? Dua anu hitam. Oh iya ya. Enak. Pisan anget tek duwe termos listrik lali ya. Nganu. Dolane mahku ya? Dolane mahku. Hah? Wong dolan rek anyep kok. Lah aku kok anu, aku kok ngedekno empok. Yo masak lah. Timbang ngamplo nang kene. Dolan ngulon lah. Tempene tak nose. Ayo. Bae nang Tegalan berarti. Wah, Pesan ratan. Emang rong apa-apa berarti? Rong masak, rong dendeh. Dek ini masak apa dek? Wah. Iya. Layar konti. Layaran dhewe kuwi lho diumbah kuwi paling diumbah Mbah Nang kok bingung layar ae. Telone mes ta? Ya lo. Kok gak mau masak? Itu dicak ini. Dek kapan lah dang? Kapan-kapan ya, Mbah? Kesel. Buai. Keselen. Keselen apa nganu ngangen-ngangen wong? Kesel. Mosok sik mbok angen-angen ae wong Jakarta. Mau Suraya, Mbah ya. Wis ora ya? Bentang mari.
Rasa dingin mengen. Los. Los nih. Heh? Bisa tekuk buat pani. Ya, bisa dekwe bawa pani. Wong mbak iki kanu guys, kok gak digomulon Mas bae ora ning kula. Ya ora gelem wong tuwek iki. Wong tuwek iki kok mulon di panggon dhewe no dikon dipanggone ning dia panggah ora apa diturokne ning gone nggon sak nyamane kaya apa panggah milih ning omahe dhewe. Sak elek-eleke kuwi nek omah-omahe dhewe kuwi nyaman. Elek kaya apa nek ning omahe dhewe kuwi Nggone yo ngono kae lho. nyaman. Sak apike kaya apa nek ning gone wong liya ya Ora nyaman. ora nyaman. Gak kaya nek ning gone dhewe. Betul. Gak kaya nek ning omahe dhewe nek wong tuwek-tuwek ngono kuwi ya kabeh wong nom-nom ya mestine ngono. Mbok sing lagi do rumah tangga ngono kuwi ya berkata kok maratuwane omahe lantai 29 ngasih mentelung karo dhek dhewe sing apa jenenge ijek bocor kuwi ya panggah milih sing ijek bocor kuwi. Iya. Mulai nguyok ngising jengking ora enek mangkoroi ning omah-omahe dhewe. Lah nek melu maratuwa tangi jam 8 apliliki sedo cicil malah. Kuwi Ya Bu. Ya anu. sing wong ki maratuwa apik karo elek ki. Aku kita yo gitu. Lah maratuwa mbek bintu nyapa? Apa gitu. Apa yo. Tapi dhisik Mbah Doi korban kekerasan bojo pertama ya Mbah ya. Dhisik gane wis dijuwa to sih Mbah. Wah. Ruas jam. Woprok terus karo bojone. Aku yo ngono. Kowe sampeyan rung juga nyamak. Modiar sik. Apik ngono. Oh ngono. Sampai mau muni ngono. Kowe besok sampai urung diopeni anakmu wis apik nggonmu. Tulan kaki ra karang mes. Kardi iki sapa? Kaki suka yo mandor ndak anu. Oh. Lah wi kowe Ndak anu mak di mak panjen barang. oh gak kok sampean iso dijuwa to siawe nyapa gak gelem kerja kowe? Oh gak apa gak gelem tandang gawe nek dikepruk yae. Wong karang sik ngono lek arep. Wong karang ki anu sithik ngono ngampleng nyaduk. Oh alah. Wong ki ora mergawe iki aku ora konteng-konteng ngono ora betah. Ngono ora betah. Berarti dhisik ya wis regep jane ya. Wes Tapi dikepruk yae karo bojomu. karo wong arep. Makanya saya kira itu silap itu san. Wong jadi pas di sini kan mbak kan koper Dadi kok wis sekarat jare. Nek mbak iki awet nom. Gak tau ndemek kowe gak tau ya. ngampang masa demer ora tau ngono keras ngono. Demek ya tau lah. Ngeloni nek ra demek lah. Edan. Lah iya mate demek ki dhisik ya tau. Waktu ning kono, Heeh, Mbah. Karena sungguh saling kok kene. gowo salin komah. Dolan ngulon, adus ning kono, kok tak kramasi. Adus ning kono. Lah kramas ki lho wis Loh, 2 dino iki. Keramas lah nek kono gak apa, Mbah? Wis 2 dino, wis iki lho wis gimbal nah. Rambut ki ndung ora kena. Lah ya ki wis gimbal nah iki wayahe kramasin nah iki. Kok dadi Mungkin iya. keramas di pokok kono, ya Mbah. nggawa kathok, nggawa klambi, Iya iya. nggawa jeroan lah engko regetane engko digiling ning kono. Sedelok ngene engko garing engko mulih engko bar diumbah. Iki wis reget, jeber, salin, diumbah sak jero-jerone ben ra badhek, tuwek elek nek wangi. Aku yo mbok kong ati gak. Aku dhewe kok apa. Ya nek ora apa dhewe jember jadi. Ya ngono ya guys ya, makasih banyak supportnya buat semua family online dimanapun berada. Suwun wis setia nonton konten RD selalu. Sehat-sehat kanggo kabeh family online dimanapun berada. Amin. Warahmatullahi wabarakatuh.